Selamat malam sugeng dalu Mas Dodo, Mas Komet. Selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbuk. Mbak Limbuk. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Sampeyan berdua ya sehat ya, Nggih, Mas? Pangestunipun jenengan sehat walafiat. Prasaku saya lemu lho. Walah nggih, Ning Mas. lemu sehat, lemu singset sampean. Nggih, sehat singset nggih tesik lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Ha nggih no. Kowe emang roh wiwin sindenku, mbasa nyanyi nembang. Ha nggih. Ha mulane kula ngimbangi niki kula nggih asline ngempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sindene jenengan pun pas. Heeh. Padha-padha ngeten nggih. Nggih nggih nggih. Ora bingung ya Mas, wanene wis bola-bali sowan tlatah Kandangan. Alhamdulillah teng daerah Kandangan iki luar biasa, Mas. Pokoke teng Kandangan niku mboten kados tiyang lintune. Ngono ya. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe, dulur dhewe. Kula teng Kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki, Mas. Teng daerah Kasreman mriki teng setunggal. Teng Kasreman kene lagi sepisan. Lho, tapi kan nyuwun sewu. Piye? Piantun mriki niku grapyake ra kaprah lho, Mas. Lho, iya. Nyedulur semanak. Loh, wargane Bu Lurah kok. Nggih, wargane Bu Lurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe Kok dugi iso kandha mawon. ngono? Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking Piye? kelir. Heeh. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa, Mas? Sambut nek gak salah beto lampu abang niku lho. Hansip, Hansip. Linmas niku. Linmas. Monggo, pelawake metu langsung mlebet langsung mriki tiyek ngeten niku. Langsung monggo mlebet jeding ngeten. Diarahne kaya ngono Lah nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding ya, Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen, Mas. Piye? Seneng ya, Mas? Seneng. Heeh. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Dangu mboten panggih jenengan, tembange wau nggih pas. Tombo kangen. Tombo Tombo kangen. Tombo kangene kula pengen panggih jenengan, ndereke jenengan paring mboten panglipur. nate panggih kalian Pak Didi. Ki apa to Mas, sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata trapsila apa ora? Kowe iki adat kejak apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Lorak-lorok. Ya genti-genten nek ngomongi nganu, genti-genten ben gak tupangsu nek ngrungokne ben gak bingung. Nggih ngapuntene lho, kula asine nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh, Bu Mujiati. Pak Lurah, Bu Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah nuwun kalian Bu Mujiati. Ijek nyeloneh. Bocah kok ora duwe tata trapsila. Sopan santunmu mbok kek endi, Mas? Kowe Jawa apa ora? Aku ngelingno kowe ngono. Ha ngelingo kok langsung nyeroncol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Nggih, ngapunten lho Mas Didi nggih. Ancane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Oh niki teng daleme Bu Lurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong panjenengan Bu Lurah ki ya piyai terpandang ora kene. Terpandang, wargane nggih kathah. Iya. Kathah sing tresna. Heeh. Wong nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Malah matane mecicil. Wong kancane melok tanggapan kok ora oleh lho. Delok to. Tanggapan Mas. Dadi omong ki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu Nang piye? kene wis ora kaya wong liya. Ha. Kaya dulur dhewe. Iya to wong ki mbatehne kok Mas. Lah aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur nggo kira bayaran. Bateh dhewe kok. Walah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Lah jere keluarga dhewe. Yo, ya keluarga wis ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho. Tegese gak ngono Mas. Maksude iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho Mas. Oh, pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Ya iya lah modelmu kok kudu nyerekali wong lho nyapa lho kowe iki kok so seneng apa ora ditanggap? Ya seneng bayaran kok. Lho, mikir bayaran terus to Mas. Mikir bayaran terus. Kuwi kancamu kuwi antarane dulur karo duit no abot duit kancamu. Kowe jelas no kowe. Lho, kowe kleru lho Mas. Lah kowe apa ora kleru? Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene ra nek bayarane teko kene kowe. Bosok kowe. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omongnya mbok sing biasa ngono lho. Lah kowe ngomong aku bak lha potonganmu dhewe kok ciduk. Lah kan kowe kena nggo nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Iya iya. Mas Didik, nyun sewu, Mas Didik niki pendidikannya tinggi lho. Napa? Pak Didik SPD. Sarjana pendidikan nggih Mas. Sarjana pendidikan. Titel tinggi, wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedhot del kowe iki. Kowe ndak ngomong dhewe ngono. Apa enek lagi temon ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Lho, lah anten gak masalah to, Mas. Umume kan SN ngono kae ta? Iya. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Lho, ora apa-apa to, Mas. Apa ya kleru Apa ya SPD terus ndalang apa ya kleru? Apa gak oleh? Nak klirune iki mboten ning kurang linier lah. Wah. Lambene kelinci pen. Ya mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ndak masalah wong dalang enak ya ki. Ya ora apa-apa ora linier TPP-ne panggah cair. Nah, kuwi lho. Kowe iki omong linier wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linier barang. Ora masalah ki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat nggih? Sehat. As ngoten mak empun. Sementing tiyang niku sehat sing utama, gitu. Kowe iki nyuwun sewu. Kowe iki ora wong Jawa asli ketake kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe karo sapa wae grapyak semanak. Lah iki lho bedane kowe karo aku ning kono. Nek aku gak iso lamis to. Lho, wong Jawa kuwi ngono Mas, tembunge abang-abang lambe. Abang-abang lambe. Kanggo ngraketke. Nah, abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran tak omongi. Kok iso ketidakjujuran iki? Ya iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono Linmas siji wae reneng kok. Lampu abang yo reneng, aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan enek jajan, misale buah yo salah apa. Nang kene iki mau beda. Apa suguhane? Pencit. Yo kuwi sak peyuh jenenge. Sing nggone Pak Joko. Pak Joko. Pak Joko. Pak Joko ki pemborong pencit kok suguhane pencit gundulmu amblekno. Lho kok ngerti kowe? Lho Pak Joko ki pemborong pencit sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencit, perkara Pak Joko dodolan pencit. Pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko selamat ora dodol wedhus. Lah nyapa? Daleme Joko wedhus. Ya, lho ngece. Lho kok ngece lah jere Joko pencit. Joko pencit perkara Pak Joko dodolan nyun sewu. Niki adicarane sedekah bumi nggih Pak nggih. Sedekah bumi gundulmu ngono. Apa ta iki? Iki nyok iki lho. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene. Alah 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 alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Napa? Wong maca ki dikeki jarak, Mas. Aja kecedhaken, nek kecedhaken ora ketok. Lah. Lah, piye wacane piye macane piye? Ayo. Menikah dengan kowe iki cah kocluk trae kok iso. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene lho. Kasih jarak. Ya kasih jarak tapi kan saking senenge nek awakmu karo aku to. Heeh. Ora trimo penonton umum. Lah terus? Lho do tangi kabeh. Penonton saka alam barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono lho to. Wis, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Wis kalah minder deh. Kowe rong duwe sapa-sapa. Oh iya. Lah iya, we tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah kuwi nek kadung muni ngono kuwi. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no. Lho piye ta iki? Lah mosok ngono hotel. Tapuk. Ora ngono, saestu kula mboten ngertos, Mas. Oh lah matane. Ora dikei info lah tak kira ku yo gedhok. Mula kowe saurunge omongi assalamualaikum salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Lho ngono. Lan ugi ingkang teng dhuwure kuburan lho. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iki iya. Pro karo kowe. Lah kowe golek dhewe kono. Wis ora masalah, wis peken kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho to. Lah piye? Sing ndelok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Bu Lurah sak menten kathahe? Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu iki digugah, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben bocah cilik turu kok kon gugah kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyaut, wis nyauri berarti pro. Alah kuwi umum kok. Umum piye? Umum wong salam ya dijawab ya umum. Cobi Bu, anu Bapak Ibu nyuwun suwantene jenengan nggih. Lek kula hae jenengan halo ngoten nggih. Alah angel iki. Angel piye? Lho, ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajal. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti enek campur tangane karo nggonmu ka lho. Ora kono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Lho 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 lho. Ketoke sakmono tok tapi kompak lho to. Jajal jajal. Halo. Ha. Iya bocah. Penak iki to. Wis nyauri bernada. Aku sing gregeten siji karo Darmaji lho. Darmaji sapa? Karo ngene. Kaya kenal-kenal wae. Alah anggere tak amuk anggere wis kok so. Lah modele ngece wong. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo nyauri. Sedaya halo. Isin. Tak bunuh diri ae we. Apa kok cekak men pikiranku bunuh diri iki lho. Wong kok ora iso gawe wong ki menarik atine awake dhewe iki piye lho ngono. Ben wong-wong tertarik. Iya. Kowe duwe trike. Trike ada no. Carane piye? Penggabungan antara suara, gerak badan gesturnya, dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Hai, ngono. Jajal. Kok kaya banci jembatan. Aku gelem apa ora? Kaya banci jembatan. Wis tak percaya aku. Ya, lha matane dhewe kuwi. Mripate. Wong marahi malah mata-matane kancane iki lho kok. Mripate rada ya anu senyum. Lambene buka, teko kuping no. Ayo. Lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Lah, terus muni. Bapak-bapak. Cempe. Ora enak. Angger pro yo ngene iki lho aku gething aku. Ora apa-apa, kono aja urusi sik. Dang. Ora diurusi piye ning kuping keri panas. Saya tak dem-dem sik ya. Dem-dem ku lho botahmu. Sabar pendemo sabar. Pendemo gundulmu no. Lho, kuwi demo lho, pengen ngerti lho. Kalau apa? Dang. Bapak-bapak, ibu-ibu. Halo. Halo. Ngene pamite jare ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene. Ngene jare berangkat ngaten lho, Pak. Ayah kerja ya. Pamane aku anake. Ayah kerja ya, Nak. Kerja ning kene bae ngene. Ngene bojone ya kalumangan iki. Aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh. Dina iki pengen misuh aku. Losno asu iki. Gregeten aku kirek. Kirek mbek asu ya padha wae. Lah ya awake sak grup. Modelmu kok ngece wong. Nyuwun sewu menika dicarane nganten. Nganten nggih. Sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah. Nggih. Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT. Mbak Ayu kalih Mas Agustina. Iki koclok iki bocah iki, Mas. Mbak Ayu Agustina. Nah, oh dadi siji to. Karo Mas Iman Hamdani. Iman po Imam? Iman. Iman Hamdani. Hamdani. Apik jenenge, Mas. Apik no. Ora kaya anakmu. Apa? Bocah cilik umur 2 tahun mbok jenengno Prundul ki apa? Lah kowe ora ngerti sejarah kok. Sejarahe apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to. Operasi apa? Operasi kaisar. Kaisar gundulmu sesar. Ya sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Wong Jawa aja ninggal jawane. Jarene mbah-mbahku biyen, Pak. Nek bojomu meteng le, aja nutupi bolongan apa wae. Lah, kula ki lali. Dadine nek bojone meteng ora oleh nutupi bolongan apa wae. Bolongan apa wae. Lailane ngoten, Mas. Ha iki tikus kok riwa-riwi nang kamar, tak delok pojokane tak tutup ngono. Lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan. Wis sulit, wis enek ngedeni 6 minggu. Wah, berarti sik to ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu ki? Kuwi bojoku apa bojomu to? Bojomu. Lah ya kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bape ngedene 2 tahun, bape. Lho, tapi kuwi gak umum, Mas. Lho, lha bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Umpama tak umumno tak ngono lho. Lah bojoku ngoten 6 dina ki to. Ha Ibu berusaha, Bu. Heeh, berusaha ngono gak metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenakno prundul aku ngono. Akhire metu. Lahir tapi bocah kan putih kaya Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok ning kok kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu hula-hulu. Hula-hulu gundulmu ngono. Wis ireng. Krungu dangdut kok sok tolak. Kaya anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Kowe nyek polos potoke nyeplos iki gundul. Lah umume bocah cilik krungu musik. Eh joget le. Anakku ya terus ngene lho. Kuwi gak ya. Anak iki krungu. Anake dadak Kalau wong ora. Tapi lek anak niki parah Mas. Parah piye? Kudune bocah kan diwarai sopan santun, omongan sing sopan. Mboten anak niki. Wong bapake teko tek iki langsung anake muni ya, Mas. Piye anake kemet? Ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ini keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ora akeh-akeh to. Dongamu apa? Kanggo kaya nganten muga-muga ndang cepet duwe momongan, gadah putra. Dadi putra sing sugih. Wis ngono to. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ora akeh-akeh. Dadi wong piye? Sugih. Ya niki jane bener, Mas. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kuwi malah urung patek penting, Mas. Urung pat lho. Sugih ora penting. Lho, sing penting iki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dhek. Kowe kok ketok kabeh botohmu kabeh iki ketok. Botohku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta, ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora nek sing jawab. Wong pancen penting sugih kok. Ya penting. Jenengan pinter sugih no? Penting sugih napa pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Didik ki pinter SPD gelare. Korban kedua. Iso korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek sugih nek gak pinter. Lah nggih. Saniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Heh, wong pinter tok. Ora iso. Ape dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hae. Siluman Gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koral nek Alvin. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no. Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Kowe sugih sundul langit donyamu gedhe, donyamu akeh. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki dihapusi sesuk aku jek duwe sugih kok. Piye Mas ki Mas, tulungi Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho. Maksudnya ki iwangi bantah ngono lho. Kowe nek pinter tok ora sugih tok ora pinter, ora iso ngelola duitmu, suwe-suwe duitmu entek, melarat. Hah, kan suwe, iya ta? Iya. Enek kata-kata suwe-suwe. Lha kuwi iso mbegetak taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Lho. Bocah iki kok kemelelet dina iki kowe. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah, sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora. Lho, kowe anakmu. Lah anakmu mau sekolahno mben piye? Ya mben padha karo kancane ngono tok. Esuk enek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja pinter, penting sugih. Pak Modin, tulungi Pak Modin. Mbok dongak. Iya. Wes wis kualan kowe. Kowe ketoke kesurupan kowe. Kesurupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti enek pepatah mengatakan. Pepatah apa? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau ngantek tekan Cina. Omonganmu lho keduwuren. Lah kowe teko kandangan nang Google Map. Lah kok teko Cina? Kowe nak takok piye? Kamangka basa Cina kae langsung wae wo. Ya ta? Keminter. Tulungi ya Mas, aku Mas. Wong manfaat ki justru wong sugih. Manfaate apa? Upama ki ning kene desa Kademen. Kademen gundul mono. Kandangan. Desane Mas, Kasreman, Kandangan. Kasreman e Kademen piye to kowe? Kasreman. Kasreman. Enek masjid urung dadi. Iya. Kok aku sugih. Tak sumbang dadi. Perkara wong sugih. Duitmu akeh mau sumbang. Iya no, omahmu urung keramikan. Iya. Bojomu tak keramik. Lho bojo kok dikeramik tak tapuk lho kowe. Anu, omahmu anggap bojoku iki lantai omah kok piye kok iso. Wong sugih mampu lho. Berarti kados Bu Lurah iki. Hah? Duwe acara apa kok danane kurang? Yo, mok sumbang. Sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya sugih. Lah nek wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa, sugih ae. Nggih Mas nggih. Dadi aku ora usah TF gak apa-apa. Ora usah TF Mas, wis sugih kok wis. Tarono tak sugih lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan sik upama. Ora jere Bu Lurah pe mbok sumbang. Lah kan upama. Lah, kalau Bu Lurah tak sumbang. Mboten Bu Lurah menangan. Wedi. Wah, wedi piye bosokno kene kok ora bayaran kok. So. Nggih Mas Didi. Ingkang baku namung saged nderek dedonga kagem temanten kekalih Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih, pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen. Yo kaken-kaken nenen-nenen gundulmu aplekno kok. Kowe iki piye to kok so? Lah apa ta to? Kaken-kaken lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen iki apa nyocop mbokmu to piye kok so? Iki lambene angger jebles ta, Mas. Lambene kok jebles. Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi ninen-ninen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya ora. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih, bejo. Allahumma amin. Iki lho penting. Enggal-enggalo diparingi momongan. Nggih, mungkin nak suwi mboten gadah momongan nggen kula mawon. Oh. Awakmu nganu to pengobatan terapi to saiki. Insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piye ambre wong ndang gage duwe anak ngono iso? Oh, iso lho tangga kowe 8 taun gung duwe anak. Tak kei syarat sarana. Mara nang nggonku nginep 3 dina mulih meteng to. Lah, iki ketoke sing nglakoni awakmu ketoke iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. Heeh no. Pelakune mesti kowe. Mas sing nginep iki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben dagake meteng? Gampang. Apa? Sing pertama dengan cara medis, ada cara alternatif. Loro. Nek secara medis ki piye? Medis ki ya konsultasi nang kedokteran. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan penyubur. Lah, ngono. Dicek kandungane. Kuwi nek medis. Medis. Lah nek secara alternatif. Alternatif bisa diurutno. Oh, dipijet. Aja lho. Nganggo minyak. Alah, Pijet terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Ben subur. Alah ora masuk. Lah maksudnya diurutno ki piye? Diurutno, kowe sik apa dalange sik, apa aku sik kenek sing dingko lagi endi sing nepaki. Lah insyaallah meteng to. Lho, ngono lho. Kuwi gak bojo dingge bancaan to Mas kuwi. Lah ya kok diurutne iki kocrok kok. Diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat tenan kowe iki. Anak ki minangka hoyote rumah tangga. Oh iya tapi diratani wong akeh celuk. Lah iya. Lambemu. Ora apik. Ayo nyanyi kanggo ngantene. Kok moh piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Nggih suka parisuka dalu niki. Menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bu Lurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih. Mbak Ayu kalih Mas Iman. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ora trima Ya ora trima lho, kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo. Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kali to. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Jack Sedrua. Wah, wah, wah. Enak, isone napa niki? Sidor koso. Sidor koso gundulmu ngono kok. Son kok sidor koso. Jack Sedrua. Wah, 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 wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Nyah, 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 nyah. Selamat menikmati hidayah yang ada. Endi? Kok endi piye to? Ada yo dada ngono. Di sana sudah ada buah semangka, Kah, belimbing, ing, dan juga ada buah jeruk. Jer, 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 jer. Jeruk. Jer, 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 jer. Eko kok jer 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 ki eko apa to lele? Eko syariah, Mas. Eko ini sopan kok. Syariah kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah, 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 nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas, tas, tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek kathokmu. Kecantol. Suwek. Ndek iki tak tuwapuk lho iki sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok trigis men to nyapa to. Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho, Mas. Sepurane latah lah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh, tuh, tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah, wah, wah. Awas nanti kalau ada ulo luwuk. Telusur, telusur. Sapa wuk? Iya. Aku njogo lah kok ngono wuk. Tapi ya ora masalah wong perkara wuk. Lah lho kok mbok baleni iki omong joro gak boleh. Ayo langsung tak siarkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah ki malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku? Nyanyi kanggo ngantene Mbak Ayu karo Mas Iman, ngono lho. Oh, nang nganteni. Baik, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Jo. Bintang. Bintang tamu yang satu ini, artis yang berikut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Piye? Terkenal. Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Jo. Yo, kita kasih lemparan batu batako, Jo. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng. Wis sesuk tak ada isak. Gak boleh, gak boleh. Fanku. Fanmu kuwi. Waduh, sak kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng yo seneng ning bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya yo. Kaya dulure dhewe. Lho ki nek desel tok ae seneng kok. Yo Cak Komet, sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo siap-siap. Siap nggih sepote Mas nggih. Yo Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Rhoma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh kok apa ya iki lho sing cethane piye kok ya ngono to. Anu, istri salehah sak pira Mas? Ah iki lho sip. Setiap keindahan. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri salehah. Perhiasan terindah. Apa besok ngono kok jere ayah kerja. Wis to bahas anak kowe, aku isin jane kok. Anak ning omah mbok. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri salehah. Penmu, Mak. Everybody go. Iki jenenge bangga krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ye. Lho mood ki perasaan. Oleh lho perasaanku apa mbok pakile kowe kok ya. Tapi penak suaramu, Mas. Oh gak, iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye ra piye sing paling penting kuwi istri solehah. Ya, istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi, tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyun sewu Mas. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Rhoma Ya nggih Irama. pas persis kalih Bang Haji Rhoma Irama ku lho sami suarane. Karakter suarane padha. Rhoma Irama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Rhoma Irama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah, insyaallah. Weh, misale Roma ki menyanyikan lagu sing ceritane tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyiksa kancane? Lah ngene musik kok kowe bingung iki lho. Lah karepku garingan ben aku pasno kono lho Mas. Kendangmu kaya kena lemah ngono. Iya. Kendang kaya kudanan. Pancen kendange bar kena udan kok. Takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara ngono. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu ki. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur ya nek. Ada. Piye kuwi? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh iya iya iya. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bokong. Bohong kok bokong piye ta? Bohong. Aku pilek lho marai. Bohong kok bokong ya. Bohong. Bohong. Ya, krungumu apa? Krunguku bokong ngono. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok iso. Aku suwe ra pedhok kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lah iki sesuai teng daleme bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah. Nek misale Bu Lurah temane pembangunan desa ngono ya nek. Enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Bu Lurahnya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Kok tawur piye kadung penak lho. Lah kowe lagu kok pembangunan lho. Nyatane yo pas penak lho. Yo kudu penak. Misale neh lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. Kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak, becak tak kandhane mung laku. Sik to Pak, sik to Pak, sik to. Kendaraan to. Niki mentok iki. Kuwi mentok iki lek. Becak. Kuwi mentok. Becak, becak. Wolah. Kuwi lagune cah cilik mentok, mentok ya, Mbak. Mentok, mentok kandhane. Mentok, mentok kuwi lagune. Becak, becak tak kandhane. Piye mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to lambemu? Mentok numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu ki peken ra masalah. Yo, tenan disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadok kowe engko. Ora mbadok tuh, boleh melok tangga. Lagu sing temane ra iso kowe. Iso. Lagu piye lagune? Deni Caknan. Deni Caknan tau nyiptakno. Ngono aku. Urung enek. Dawa-dawa nganduli. Dawa-dawa ngribeti. Nyantol-nyantol ngekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya ya umpama diarakno rono ya nyantol. Rono ya ra rono. Lambemu kok. Lho kuwi ganggu lho nek kanggo bantu. Iki enak teko ndi kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Lho, iya maksude ayo ditanjake, dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah swara to? Iya. Alah swara tok. Iya, lah apa njalukmu? Yen joget bar. Iya. Met komet. Apa, Dik? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal. Loh. Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye jadwale? Mau tak gawe omah dhewe-dhewe. Mbok gawe omah dhewe-dhewe. Senin aku nang kene. Senin nang kene iki. Selasa. Iki. Rebu. Rebu. Kemis. Kemis. Jemah. Jemah. Ngono. Setu. Setu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki 6 lho. Nggih mpun ngertos. Dadi bojomu kabeh mok jadwal. Tak jadwal. Santi iki Senin. Rere. Selasa aku nang omah kene. Susi. Rebu. Iki Kemis. Kemis. Lah iki Mbak Inces Jemah. Jemah. Heeh. Lah kae Setu. Setu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae lho bojomu sijine kae. Alah, Setu aku menyang ya bongko no aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Lambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iki iso glegek nek apik to. Ditanjake ingkang pundi riyen Mas iki? Monggo manut. Heeh, apa Susi kena. Oh nggih Mbak Susi, ya. Heeh. Ya katuran jumeneng menika wonten Diajeng Ayu Susi. Cahyo Nuswantara. Cahyo Nuswantara. Yo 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 yo. Ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini ada acaranya adalah mantenan. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang iki lho grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita berdua itu semangat. Semangat 45. Kok iso mendul-mendul dhewe iki urusane apa kowe iki kok iso? Selamat ulang tahun kami ucapkan. Tibake sinden Susi iki latah. Oh gak, Mas mari. Wis mari. Wis mari. Mari kok dadak mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu, Mas. Ayo dicipi suarane. Ki mumpung enek sing ngibing teko, ya toh? Halo. Ya. Weh, remuk. Iki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun. Nggih. Pak. Nggih, sinten menika? Hatta Rajasa. Hatta Rajasa sapa kok tapuk iki kok so. Pak sinten apa? Oke. Oke. Angel aku ora iso wi prau layar. Prau layar sing angel wi. Ngene lho. Mak Anglia numpak rondo kempeng. Mbak iki apal prau layar niku pripun to, Mbak? Sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang liya numpak prau layar ing dina Minggu pariwisata. Oke, meh terus. Anglia alon praune wis nengah. Iya. Oh, ana Pakde Marwoto, jeluk, jelak, jeluk, dijeloki mak jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul, bul. Oke. Iya. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Prau layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane kesoting. Nah. Prau layar. Tonet, tonet, teng. Ayo Mas. Tonet, tonet. Aku iki. Kuwi tambal ban. Tukang tambal ban kuwi mau to. Iya. Mak centit, mak centit. Lo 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 lo. Kok mak jentit? Lah apa to ki? Mak jeder. Oh iya meh jeder, mak jentit. Oh ya kuwi sluku ya. Sluku kuwi. Oke. Bapak langsung dipinangkani prau layar. Joget tertib nggih Pak nggih. Tertib nggih Pak. Nggih. Nyawer langsung. Kakine diangkat, kakine di atas. Kok kaki to? Lho lho. Boten Pak, boten. Suwe. Ayo langsung prau layar so. Ki nom-nomane mrene no akal. Hey, yo. Langsung kabeh. Hey, hey. Cahyo Nuswantara coy. Matur nuwun. Sampun dipinangkani pamundhutan. Las yo lah, modele kok gak ikhlas kabeh los kuwi. Langsung kono karek matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Pak De. Sehat panjang umur nggih Pak De. Nggih. Luar biasa. Waduh, salaman kabeh. Patine pengen demek sinden. Oh, cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane ya apik. Aku kuwatir geblak mengguri. Aku kayak wayang goleke Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi mau lho. Termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih, nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Nderek nyengkuyung. Nyengkuyung nggih. Ditambahi melih Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune melih ngoten. Niki wau lak pamundutane bapake niku wau. Ah. Saniki pamundutane mbok menawi wonten keluarga saking temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak ada. Tidak ada nggih mantuk mon. Kok mantuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Intes kok anu kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kok kaya keker dempal ngeten lho, Pak. Kok iso? Wanita perkasa kok. Perkasa ngoten lho. Kowe ora ngerti TikTok ya. TikToke sapa Mbak? Aku ngerti lek TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wedah. Mbok yo rada adoh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat lho. Kagem bapak-bapake sing nyawer-nyawer ngersakne lagu napa mboten? Lagu. Aja ditawur lho ngesakne. Ora tawur apa kaya Oh, wonten pamundutan anu Mas Didi. Nggih. Menika wonten pamundutan Mbak Inces kali Mbak Susi. Nggih. Ah, kepada awake dhewe grup Malah aku oleh iki maca arep siji kesempatan kok wae arep ngambung aku kowe kok iso. Lho iya kometi ya. Rupamu kok ganteng-ganteng kok nyedek-nyedek aku. Sapa aku nyambung kene? Iya. Alah iya. Lah. Napa Mbak Susi di? Wonten panyuwunan bajing loncat katresnan sejati kalih mamane. Cocok menika. Saking sinten? Mas Tulki Mas Gawir Pare Kediri. Oke, Mas Tulki. Penggemar berat dari Cahyo Nuswantoro. Ada apa iki? Lamunan, Mak Fatona. Oh, Gila. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya sing tukang adang. Sing adang Mbok Suti kuwi njaluk. Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking Mbok Temu. Mbok Temu sapa? Tukang pijet. Jere sapa tukang pijet Mbok Temu kuwi lho. Oh iya, oke. Piye Mumpung iki berhubung kalian ada di sini ya. Kita nyanyi bajing loncat. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe bajinge iki sing joget. Kowe apa we? Kowe wite lah sakmene gedine. Kowe bajing menek wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak Susi joget, kowe bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi apa? Nek kowe tetep wit. Ora apa-apa aku dadi wit. Apa? Kowe tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak apa dadi bajing ya. Wite aja sing gedhe, Mak. Iki lho ya ambro. Bajing kok milih wit iki lho. Lah nek oleh. Ayo, bajing loncat. Heeh. Mas Tulki Mas Gawer. Bajing loncat, bajing ngono. Ya. Ya. Lah Mas Didi dados senapane? Loncate. Loncate. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing nyanyi. Upamane aku LC-ne lho Mas. Ral. Sing nyanyi. LC apa to? Yo. Bajingnya joget. Bajing pondok. Oh, bajing pondok. Ana bajing pondok. Lah kene bajing wedok wis ana. Apa ya? Oh, ayo lho. Nang bajing lah ayo lho sing. Lah sing. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh. Lah kok Baru sekedap. Pripun Kang Mas? Goyang oke. Nggih. Suara oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara? Suara kok dicipi piye to, Mas? Sing tegese njaluk suarane sampean sithik wae. Moh, lho suaraku gur sitok kok mau jaluk. Lho iya, piye to, To? Mesti ngene lho, Mas. Sing genah piye to? Sing Ngene lho, genah. sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek wis nyuara suara sithik penak, sampean boleh kembali ke tempat duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, gak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Lah aku ket mengopo meneng to, Mas? Contone ngene. Ayo kowe met. Kowe mau meneng. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai ae warai sing pas sing kepenak. Ah ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya iya. Cinta. Terane ya, Pak. Cintaku hanya kamu. Ah. Lah, cinta merah, merah jambu. Ah. Ngono tok dedek. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ngono tok ya. Aku koyo iki. Nggih, Mas. Kon nerokne komet Aku ki, gur- Mang. Ah, tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku kok kono. Lah nyapa rek kok kene? Kok kono gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak. Oh, kene. Ayo, Mbak, siap. Posisinya gini, Mbak. Posisi gini. Ayo, Mbak. Posene, posene. Hadap syuting ya, siap. Ndang to aku ora betah. Sik to dilongkas diatur. Aku wis kudu pikiranmu lho kok. Alah, aku ora. Saya nek leleblepe ngono. Iya. Ah, ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Kok malah kowe jaran to. Contone ra ngono. Sampeyan iki ora ngepasno contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing. Iki lho contone ngeten, Mbak. Sawangan. Sampeyan sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Ah. Cinta merah, merah jambu. Ah. Aduh. Siap, Mbak. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya. Komet agak maju sayang. Lah wis to kene wis mili ya. Apa kok mili iki lho jane? Mili iki kok kaya sumur. Mosok wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan sapa? Aku Irfan piye to? Wis cukup. Wis. Mas, mosok wis metu. Wis. Jare gak betah. Pokoke anggere ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan teles. Keringete wis metu, sampun. Wis cukup. Sampun, Mas. Kok kowe urung puas. Gak wis. Pisan kas. Lah, enek sing iso ngetokne sampean. Enten. Niki lho, niki pakare niki. Oh, nggih, Mbak Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Sing sinten? Sing niki lho, ibuke. Ibuke dereng. Halo. Artis niki nggian. Bojomu sing 1 minggu kalau njagake. Niki nggih sedaya artis lho niki mengke iri lek mboten diunggahne niki sing pakare niki. Ketah kedahe rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang piye. Niki nggih artis. Sing bagianmu 1 minggu. 1 minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Sik iso. Iya saged. Jenengan warai kados kula. Ah, bleb. Iki malah halus, ki maine halus. Lho, kandhane kok lagi ngadeg kaya ngono kok. Kok kira, Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting gropyakane, Mas. Lho, tak kira ora iso ngadeg. Lho iki ngadeg ya penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate wis mari. Wis. Iya. Kowe ya rasu. Sayang. Heeh, sini sayang. Bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon. Ya. Aku mau wis dingek. Enggak. Sabtu Minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Iya. Cintaku hanya kamu. Yuk, ngusung koral yuk. Kok ngusung koral piye ta? Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa ndak? Ayo coba nyanyi yuk. Cintaku hanya kamu. Lihat ayah dulu. Cintaku hanya kamu. Ah. Cinta merah, merah jambu. Ah. Ayo. Siap ya? Iya. Awakmu sing nyedak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kok kene gak ketok. Gak ketok. Aku gak ketok endah jane. Gak ketok. Heeh, ngono ya. Kok jane gak ketok endah piye to? Beda. Aja ngono ah. Mboten aja. Iya sayang. Aja ngono ah. Aja beda-bedane nggih Bu nggih. Aja beda-bedane. Sampeyan wong ndi to? Wong Bojonegoro to? Bojonegoro. Lah aku wong Cepu kok. Oh, Cepu to? Cepu aku. Cepu Jawa Tengah. Iya lah. Iya lho. Kok ngerti leh berarti? Ya berarti Cepu tenan. Lah nggih tem. Oh, Mam. Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepu? Apa? Cepitane pupu. Cepu yo Jawa Tengah. Siap ya? Kowe go ngeroh rasane kok, Mas. Masam. Heeh. Piye? Ayolah. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepang. Ula ya ngepangi jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Terus nggih. Ayo. Cinta merah, merah jambu. Ayo mantuk. Nyapa, Met, nyapa? Tak tambakne sik ya, Dak. Ayo mantuk. Kowe anggap ra sehat tapi mbok tambakne iki. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh, ya ra. Ya. Nyambik. Sayangku hanya kamu. Wah, sak ngisore bereng, Met, ngisor yo yo. Iki jek enom aku ya menyang. Oh, mare. Ayo mantuk. Ayo mantuk. Main ndi, Mas? Anu cepu. Ayo mantuk nggih. Rin to. Mok kae lho rusi kok. Wis mlethek lho, To. Mletheki telo to mletheki. Oh, gak terima mlethek iki ngono. Bengkah. Berkah nggih. Sae lho Bu. Sayangku hanya kamu. Ayo mantuk. Nggih. Ayo nggih mantuk ya. Urung iki aku. Ora apa-apa ya engko neh ya. Engko neh. Nggih nek son rene neh nggih. Nggih ya. Tapi jek penak. Engko neh. Aku ngrasakno aku. Ngono gak apa-apa. Cintaku hanya kamu. Kalau. Pak Lurah. Kuwi lho yang dilayani. Gak. Aduh, lha iki mutar iki. Wis kowe mari ngongkon ngadeg barang. Lah kae jute setrume gedhe ngono kok. Nek kadung ngadeg lungguhe angel. Ya diantarkan to. Ayo sayang. Iki gandeng sing mesra to. Gandeng terus dinyanyekno. Lah nyanyi sing apik kaya Roma ngono kae. Nina bubu, oh Nina bubu. Lah ora aku iki lho Pak iki lho. Oh nek aku ya tetep panggah mesra no. Mesra. Ayo digandeng karo dilunggone. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja dadah. Gandoli ya? Gandoli. Aja mbok gandoli. Sik ta iki ngajak India-Indianan ta. Ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukerji ya. Sarukan Rani Mukerji. Suraji. Iki judule kucek-kucek kematane. Kok Suraji piye wedok? Suraji. Suraji kalau Mbah, jenengan ditimbali, Mbah. Berarti ya jodoh to. Ya Mak Cia. India. Deng tarung, tanang deng tarung, tarung. India. Ayo Mas. Sarukan ketemu Rani Mukerji. Bagaimana kayak gini? Sarimin pergi ke pasar kok. Yo nyanyi. Tumpah ae. Ayo Mbak, beki buka Mbak. Yu musturae tum sene kyane kya sapne dikhai tum pad ae yu musturae tum sene kyane kya sapne Dipangku kok malah mlayu pangkun. Pangku kok mbek pasangane kok sok dipangeten. Pangku kene lho dipangku. Nek sing apik-apik lah kok iso malah bae to. Kowe jenenge ngenyek aku. Ya ora lho. Ayo mantuk. Mbae sapa? Mbae sapa? Mbae anak-anak dadi nak sayang. Mbae. Duduk dulu nggih. Loh kok sayang piye? Urung dipangku kok duduk ya? Heeh, pangku, jaluk pangku. Ayo Mbak, pangku. Kali-kali bokonge lincip. Lho, iki bongkong apa ri kok lincip iki? Kaya tumpah ana wae ngono lho, tumpah ana wae. Iyae. Apa renek liyane? Wow. Akeh umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakirah, sakinah, mawadah, warohmah. Hei, bocah kocrok ya apa piye? Hei, ojo wis ojo. Iki wis dalu, iki buke yo ngene ae kok sok. Lah piye lah penak e. Anggitku eneke kuwi. Kene-kene ya urung karan gelem. Kita kene ya nampa ing pandum. Lah gurih lah. Lah ya. Gurih. Wes ya sesuk. Nggih, ya. pun. Wis tereng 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 tereng. Sesuk nang ya. Terno. Ayo. Gendong ah, Mas. Gendong, gendong, gendong ayo, gendong, gendong, gendong. Ndang wong loro enak men kowe yo nyambut gawe engko seneni. Oh, njaluk wong loro, njaluk wong loro. Oh, alah ngerepot rumah tangga. Tanganku nek ngeder. Kowe gak krungu? Digendong munggah mak ces. Alah ya kuwi. Apa kuwi? Ya tet. Siana pamundutan apa iki, Mang? Sidarondo, heeh. Sidarondo. Biyen mula kuwi. Iya. Nggih, Mak, nggih, nggih. Sinten kepareng jumeneng? Wis apa? Kabeh. Baik, Oke. terus oh Al artis langsung. ya. Al. Ya. Al ninggal buke. Lagi lungguh. Buke pinarak mawon. Lah ya dibatasi lho. Aku yo artis eh. Iya sayang. Gak trimo bojomu 1 minggu gak trimo kae. Kowe ora omong setuju sok anu 5 ngono. Ayo monggo. Senin nganti Jumat tok berarti iki. Nggih, Senin ngantos Jumat mawon. Aku yo artis, Anu eh, artis 1 minggu prei. Prai tapi nglembur kok. Iya iya malah dobel-dobel. Iki setrume gedhe ngono lho. Yuk, minangkani pamundutan nggih menika ngersake Sidarondo. Tasih sarengan kalih Cahya Nuswantara. Oi.